Mas Adit, Mbah Bogel ki lho. Beksan kayong sinarengan kadang-kadang campur sari Widya laras Seneng Guyong Raja Wali Audio Sepundang Oke dipun garakan langsung lumantar cerah foto video syuting Blarak disampirke main cerah Rangampirke monggo Mas Manto Mas Agus Joko takut tangi bocah ayu aja mung dicerna suk yen ditutur resimu supaya slamet rahayu anak lanang-lanang dhewe anak lanang dewe anak lanang tak udange besok pinter pedangane besok pinter nyambut gawe paling enak sira tikis tuku selawe etuk sakiris ati ngono ayu tur manis mung sayange kahane kemis napa meleh tayupane pupung sisan ten mriki. Beksan tayub sinarengan Widya laras campur sari. Wong prawira mati lelabuh negara. Ayo Mas. Piye? Ijing miring. Ayo Mas. Ijing miring. Telinga
iku pengendange anu ngerti ke Mas? Dudu. Parian sing becik tur mendidik. Sing mendidik apa? Dhuwur kretek ngisore jurang, sing dhuwur metek, sing ngisor goyang. Ayo Dik, ijing piring alah ayo Dik, ijing piring, ambil bolong sisa bajing. Parian mendidik nek kaya ngono. Lah apa? Lah kok barang dhuwur di ambung ngisor digrayang kuwi apa maksude? Dhuwur kretek ngisore jurange dhuwur sing metek ngisor sing goyang. Lah kuwi apa? Kuwi wong jahit. Wong sae. Oh iya ya dhuwur metet. Dhuwure dijok-jokne ngono Oh, sing iya. ngisor ki witek iki ngono goyang ngene. Oh iya ya Mas. Pikiranmu ngeres mesti. Ki nara bukel apa duwe Denarno ya? Parian Dik, sing becik to Dik. Lah ya sing Nano-nano. becik. Yo. Aduh, bojorane iki. Yo. Tukang saron. Sing duwe sumber mangke ra kenang sak pupuh nggih. Nah, Sing duwe Supri. sumber. Parian. Ayo. Mas Didik kok nyar. Didik ora usah. Didik ora usah. Ki biyen gandengamu ya Mas, kok pecat saiki. Aku kelingan biyen cedhaki ati karo Didik. Ora kok gosip kok bojone nesu aja gosip. Bojone ra iso nonton TV kok. Gak tau nonton TV. Oh, PNS, Bro. Yo. Srip. Nah, Supri. Parian. Pilih bayar apa pilih muni? Pak Eko. Pak Narno. Oh, Pak Wit mawon, monggo Pak Wit, Parian monggo. Alah, mungkin bayar lo sampean lo. Oh, berarti tambahin nggih. Timun sigarane ayo ngopi bareng-bareng. Mas, ijing miring, ayo Mas, ijing miring. Apa setiane lakon Mas, ijing miring Mas, ijing miring. Solalilu. Saiki nek pemain penabuh kan pun biasa, Mbah. Pak Demin. Wah. Pade Parmen. Pak Landa wis ngerti suarane apik. Pade Parmen. Pak Demin. Apa bom-bom? Helm. Nah, ya Pak Demin. Salaman sik. Ya Pak Demin. Nah, Pak Demin, Wah, ya. gerek kleru ya. Ya. Potong 50.000. Engko nek namuni 50.000. Oh, pindah bayar. Ya mriki mau 50.000. Alah Pak De. Wah, kalah aku. Bom. Yo, bom, tetami 50 bom. Dah. Bismillah bayar. Lagi. Dilakoni apa teren? Jambu apa krikil demok pupu kleru. Ayo Dik, ijing miring. Ayo Dik, ijing miring. Ijing miring. Ambil bolong sisa bajing. Kaya ngene rasane nongko Mas, kurang legi tambahi gula. Jalalile. Kok suwe-suwe mandeke sak wayah-wayah ya, Mas. Yo jenenge pengendang Nah iya. anu senior iki ngono ku ya. SSI apa STSI apa susu-susi? Apa? Ngono. Parian kok palaran. Oh iya, barian terus. Pilih jambu apa jeruk, pilih pupu apa bathuk. Ijing miring Mas, ijing miring.
unjuk atur dumateng sedaya kula Bapak Ibu ngaturaken wilujeng dalu segala legan kanthi sekeca sinamping laras campur sari widya laras